Iki nek rambutmu wis kecelok arep piye kowe? Mbok disawang ku lho. Sawang lagi nek ora gebaletan elek ta? Ya rupane gedhe yo. Sawang gebaletan mboten elek. Oh, wis. Bener kabeh sama. Pokoknya mbak ini kula njaluk diladeni raketan misek iki. Panjenengan menika Narendra kudu wicaksana. Kudu mesake karo kawulane sing ngendhang tresna. Menawa punya dewi. Tenang. Bisa Dipun Saloka golek Saloka kaya ngene iki kok Saloka galung kaya ngene iki ra ono tandingin aja hanya beda hati kula iki diladeni sedhiwit wae aku wis gelem. Mbak Pusi kok nek. Kanjeng Ratu. Disawang. Mbok sithik. Galung kok ora kebangetan kok. Disawang mbok sithik ya ora medeni rupane. Karo-karoan. Anake awak. Ya. Galung iki bengi iki memang gawe senenge galung. Oke lho iki lakune manuk iki. Yes. Pokoke bengi iki raketan sedhiwit kudu diladeni ya, Pak. Setuju? Nek ra gelem dilus di ora gelem dilus kasar. Galunggon alus iso kasar luwih pinter jaluk sing ndi sikat
Yo kasih dong. Baik kemringet kok. Kok tekan rumiyin. Genomo tak cepet. Kula mangertos panjenenganipun Reki Patihipun Kanjeng Ratu. Wah, sampun mangertos kalian kula menawi kula menika patih wonten ing Kraton Badri. Ah, isi. Kula pangerti mawon. Kula menika Pangeran Satmoko Putra Dalem Kanjeng Rama Prabu Brawijaya Mojopahit. Oh, Pangeran Satmoko. Bagusnya bagus. Ning kurang tata muswitik. Menapa mboten malah balik? Panjenengan menika ingkang kurang tata. Kula mangertos. Kabeh seneng diwakili. Kula nangge janji. Niki calon garwa kula Kanjeng Ratu Ratosari. Yen pangapunten. Injih, terus pundi Kanjeng Ratu? Ingkang dipun ngendikaaken pamangan. Lah, menika ketika Kanjeng Ratu mboten leres panjenengan menika. Panjenengan ki ratu ya seneng ngolah malih. Aku gelem gak ngono apa bagus ora bagus ora gelem. Kok jenengan gelem lho tak ngene iki meneng wae lho. Seksine ngomong kan nggih. Nah, Undo nek gelem iso. kok meneng wae. Jalanan kowe blubur. Oh nggih. Punten dalam sewu Kanjeng Ratu. Rane ingkang kagungan pamosi panjenengan. Haji, sumangga Kanjeng Ratu. Paling setuju Kanjeng Ratu aku sakit. Sowan kula mboten sopan dengan boten alang sekolah. Boten kesupen kula aturaken suku tolong putus kula karo Kanjeng Ratu. Kula tahu. Saya sakit. Yen pangapunten. Panjenengan nanti, kudu dalam saya bukan. Paling-paling menopo, pulau menika sowan wonten rasanipun Kanjeng Ratu. Kautus dening paman Sultamairun saking Palembang. Supados mupu Giripati Boyolali. Sok sinten ingkang saged ngasoraken nyudanipun Ki Patis Balunggung ing samangke ingkang badhe mengku dhateng Kanjeng Ratu. Nak sampe langsung sambaranipun. Pun buka boleh himpunan. Sing derbe Pak Gus. Oh, tesih kangge. Injih Kanjeng Ratu. Menawi panjenengan menika sedaya atau panjenengan badhe. Menawi badhe nderek Kanjeng. Sedika Kanjeng. Kan iki kula pernah malih. Lah kabeh pernah rampung karek njaluk hadiah ya, Pak. Ana ing ingsun kan. Oh, injih. Menawi kersanipun Kanjeng Ratu tasih dipun keparingaken sat moko niku saking ngerti sayembara nggih. Nggih tak tambahaken malih sak kuat-kuat. Nah, asline kula bengi ngoten iki wis langsung. Pun kada sesuk suwan Pak Lurah. Iya, Mas. Oh, lihat kalian pulau suwun, pulau tadi manggi satu. Kemudian anak-anak itu keraton. Ini kok kenapa itu guys Kanjeng Ratu? Kanjeng Kanjeng Ratu. Pulau suwun sampai sekolah jadi
aku tinapa sing luwih ngadeni marang panjenengan. Nanging mergo panjenengan murah tata mulo aku uga ora ana butuhe basa karo panjenengan. Aku ora kok basane ora kok. Ning sing baku kowe wis gawe atiku gelo. Kowe wis dadi pepalang anggonku bakal ngundhuh karo Kanjeng Ratu Nangkusari. Rasah kokean pangucap. Saiki ana paman kene. Sapa mengko kang bakal unggul iki? Sak napa? Ana lumaing bengi purping langit. Rawe-rawe atas malam-malam wong kowe bakal rampungi. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Kula menika dados duta ingkang rampung Kanjeng. Pramila sepisan malih. Sumangga panjenengan dalem kula sawanaken wonten kasanipun Paman Sultan Mahmud Kanjeng. Menawi kula dipun suwanaken. Namung menawi kula menika ingkang badhe nyuwanaken kula kula Kok ngaten Kanjeng. Saestunipun balik-balik wiwit sepisanan kula sowan wonten ngastenipun Kanjeng Ratu Nangkusari menika wonten ing manah kula ugi rumaos eman ing mbok bilih kisah mangke Kanjeng Ratu menika dados garwanipun Paman Sultan Mahmud lan
wonten ing manah kula saestunipun ugi sampun tuwuh rasa tresna dhateng panjenengan Kang. Semanten sekali sak sampunipun kula semua ate masalah manah kula bisa luwih Marawi mekaten kula kepengin ngesokaken raos tresna kula dhateng panjenengan. monggo teh masalah kula ugi kepengin sangat tetep amatu asma
Atau ratu-ratu saya. Yang ngaten panjenengan kok sesembaran kula kanjeng ratu ratu saya. Ngaturaken sepetang peti kula kunjuk. Iya, ndak apa. Cukup jas topik bae. Tadi sih. Panas sekali. Mereka ngaten Inggih. lan Kados pun. Karono pun kakang uga tresna marang Kanjeng Ratu Ratu lan uga ora bakal larekake siramu. Dina iki uga ayu sliramu sak loro sowan ana ngersane Kanjeng Ratu. Ing kantor njogo iki. Ing sak perlu nyuwun dina kang cek kanggo marang sliramu sak loro. Menawi sampun dados kersa. Kula nderek kemawon. Monggo. Kula nderek.
Nanti ingsun mundhut marang kok sira suwan wis nganti anderah banjur bocah wadon kasih si sapa nanti para kunjung lepas dhuwur sing pangapunten dan sowan kula nganti yari raturan lan ugi menika Adi Endang Sulastri kanjeng putranipun Bapak Begawan sampun rezeki Padepokan Bulan ingkang rumiyin kula aturaken wonten rasanipun kangge punika kang kersakake kaya kasihan banjur kepiye sliramu nanti anggaran tidak sulat nanti lepas dhuwur sing pangapunten kula semanten Kanjeng Rama nunduk kula supados enggal saking kraton Mojopahit lajeng ingkang putra sowan wonten ngasanipun Paman Sultan Mairul ing Paring ananging saderengipun ingkang putra dhateng Palembang kula dhateng wonten ing Padepokan Bulan saprelu pamit dhateng katresnan kula Adi Endang Sulastri salajengipun Endang Sulastri menika kepengin derek anggen kula badhe sowan rasanipun Paman Sultan ingkang putra sowan kasih Paman Sultan Mairul kepengin badhe sumita nanging Paman Sultan Mairul menika kagungan pakunagi kanjeng kula menika supados nderek diri Patemboyo wonten ing kraton Banten. Sok sinten wae ingkang saged ngasaraken nyebabipun patih Galunggung ing samangke ingkang saged nggarwa Kyai Ratu Prabu Saring karana Paman Sultan Mairul menika tresna sanget dhateng Kanjeng lan mengesti barengkan Romo ingkang putra saged sasat nanging Romo piye dadosna pamriksi Kanjeng Ratu Prabu Saring menika boten kersa kula boyo kula aturaken dhateng Paman Sultan Mairul malah nelakaken tresna dhateng ingkang kamangka ingkang putra digandheng tresna dhateng Kyai Ratu Prabu Saring dari sangat timpang. Kurang sungkem pangabekti kula pun. Sangat angel kula niki. Lah banjure kepiye nggih? Kanjeng waleh-waleh Romo karena ingkang putra menika tresna dhateng Hyang Ratu Sakti lan ugi tresna dhateng Adi Endang Sulastri Prabu ingkang putranipun kadhawuhaken kaliyan putri kekalih menika Yen ngono ingsun bakal upadi kang luwih besar ing sakmengkone kanggo ndhawaken sliramu apa angger aku saya wedi tapi gak sira nyekakno uga rapi kanggo dawuhe putrane angger satu Menjadi kesalahan
Mari Pak Andiko. Raton Mojopahit lan Mbok Anggeran sari apa dene tindak. Ngestokaken dawuh Romo. Ini on nih, on dah. Foto bareng-bareng.